Jane suaraku po enak. Nyanyi ora tau kok jare suarane penak. Aku ora enak wong ngejak nyanyi ngene iki. Lah wingi tak jak nyanyi, jare kowe nak nyekel mic gawane kudu adan wae. Napa to kok pengen nyanyi saiki? Aku gara-gara krungu tanggoku kuwi lho isuk-isuk ki kok nyanyi kuwi. Lah tanggomu nyanyi apa re? Kilo mas taline tak uculane ngono iki. Weh, ngawur. Taline tak uculane. Tak kondurake kok tak uculane piye to? Kudu tak warani. Mbok parani terus mbok uculi tenan ngono kok tangi. Arep nggenahne Mas lagu kuwi meng judule apa tak golek kok ora temu. Wong goleki lagu kok nang alas ora temu. Nganu we Kang. Info rondo we Kang, penak daripada nyanyi. Wis rasangin pangin porondo ya Kang. Lah nopo wong saiki janda semakin di depan kok. Nek tandangi rondo kan demik mah semaput. Enak sing ngemeki rondo nom iki ora to Kang. Nah, sing ngemeki rondo tuwa 60 tahun semaput. Piye to kowe?